siang, Mbak. Sing sabar ya. Mam sing warak. Tenang ya, Bon. Sok tak golekne bojone. Kuwi rondo wis suwi, anak telu. Sing sabar. Biyen pake didol winyunatne si Tole. Tak golekne mbuh pakan. Mataku anak suka lemu-lemu. Bon, aku rela segalanya. Loh, apa iki? Ambune gak enak, bacin. Aku iku jin. Jin butone kene aku iki. Jin opo? Jin kaya ngono. Mancing-mancing kono. Loh, ora percaya mesti. Alah, ora usah ganggu. Saiki aku dadi jin. Padha ganggu. Jin tenan. Ora percaya aku. Loh, ora percaya KTP ku. Berisan permintaan. Alah, ojo rewel. Sitok ae wong njaluk ora. Ora. Dak to. Ora sang ganggu wong arep. Pokoke kowe kudu njaluk sitok. Gak, gak. Sitok. To, sing ganggu. Ganggu gawe. Aku kudu dadi jin lho. Cek mulya kono. Anakmu golek ya lho. Dak to. Ih, si jin lho. Wis jin opo to jane? Jin lho. Ngomong mulih-mulih ana. Kowe kok tak jadekne pitik kok. Kowe rasa enggak? Jadekne pitik kok yo. Oh, enggak gua ngarep kerja. Wes, enggak mulih-mulih ana. Jong to suci. Kowe ora percaya yo tok karo aku. Pangan monggo. Kuwi permintaan ku siji, lek telu, papat, limo karuan nek kok njaluk. Serakah kowe. Ora. Siji. Dak telu. Ya wis loro. Ora iso. Pokoke nyang-nyangan kaya bakul jangan. Ora percaya to. Dak telu. Telu mung ge opo? Lah aku ora percaya wis ngene. Iki kowe delok iki ta? Iki sandale wong desa. Lah ini. Jajal. Iki padakno rupane putih timbang aku cijian ngene. Gak percaya. Lah ya. Cepat capu pinjal temuan asu. Iya. Wih. Nah, ye. Jadi utek kabeh to? Ngono wae kok. Bisa ya. Heh. Lah utek kabeh tapi iki biru iki ijo. Yo digawe sing padha to. Makane lek njalukku sing tenanan, sing genah. Sing padha, gen sing padha. Yo. Lho iki
Lue hanyar neh to. Cukup nyatane. Iye digrepodo terus tengen kabeh lek kok gawe terus piye? Lah piye jalukmu? Jalukmu ku segenah to. Lah iki tengen kabeh, podo tapi tengen kabeh. Terus piye iki? Beh. Terus piye? Balekno nang aku mah. Balekno. Balekno. Heeh, balekno sing ke mau. Ora keton. Ora wis balekno sing ke mau. Iki malah bingung aku gawe tengen kabeh. Kok rewel. Yo pacapu pinjal temuannya asu. Ya. Piye? Percaya rawe. Hebat tenan jin kowe, jin. Percaya aku. Iki kok njaluk bojo sing ngene. Terus njaluk duit sing akeh karo omah sing tingkat aku. Ya. Kan mesti tak telu. Jaluk apa? Orang jaluk apa-apa diwek telu. Emang sandalmu jaluk padha. Jaluk putih, terus jaluk balik maneh. Wes telu. Iya ya. Lek kurang jaluk bapakmu dhewe. Rewel kowe iki. Aku lama kok uji coba lho, Jin. Boh. Rewel kowe. Iki jane jaluk lewat apa nah iki? Ya apa kan. Wis entek salahku mau jaluk kabeh. Jen ngukru udur perkara sandal. Makane dipikir, suketnya ditutuk nih. Enggak mulai kowe. Piye? Lah wong jen kok goblok. Jen mulai arep untung-untung mulai arep mlaku. Yo ngilang to. Nyok. Kowe tak digali piye. Klinteng baru. Dudu baru klinteng iki. Sopo ngerti kena mau nggih kikuk. Ya.